Para sedherek lan para pamirsa ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, ugi sami nresnani dhateng Gusti Yesus. Sugeng pepanggihan kalian kula Lili Purwanto saking GKJ Karangdawa, Klasis Klaten Timur. Ing dinten menika Senin 23 Februari 2026 kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar ingkang pinaringan jejer dados sami kaliyan manungsa. Kanthi adhedhasar wonten ing serat Ibrani bab 2 ayat 11 ingkang mekaten. Kang iku sarene anak-anak iku saka getih lan daging. Mulane panjenengane iya banjur dadi padha karo anak-anak mau. Lan oleh panduman ing kaanane supaya marga saka sedane panjenengane nyirnakake iblis kang nguasani pati. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus, sinten to Gusti Yesus menika? Kathah tiyang sami nganggep bilih Gusti Yesus menika salah satunggaling nabi. Ateges nganggep bilih Gusti Yesus menika manungsa limrah kemawon ingkang dipun timbali dening Gusti Allah kangge martosaken kesaenan. Pangertosan menika beda sanget kaliyan kapitadosanipun tiyang Kristen. Adhedhasar paseksinipun kitab suci, tiyang Kristen sami pitados bilih Gusti Yesus menika Gusti Allah piyambak ingkang kepareng manjalma dados manungsa. Bab menika katindakaken minangka sarana anggenipun panjenenganipun milujengaken manungsa ingkang dipun kuwaosi dening pamengkuning dosa lan pati. Kenging menapa Gusti Allah boten ginakaken cara sanesipun kangge milujengaken manungsa? Amargi panjenenganipun menika Allah ingkang setya lan boten badhe ingkar janji. Gusti Allah sampun netepaken bilih pituwasing dosa menika pati. Pramila panjenenganipun kedah ngawonaken pati kanthi rawuh ing donya awujud manungsa. Nandhang sangsara, seda sinalip lan wungu malih. Wungunipun Gusti Yesus menika dados pratandha panjenenganipun sampun ngawonaken pati. Mila sinten to kemawon ingkang pitados lan nampi pakaryanipun Gusti Yesus menika ugi badhe kawungukaken kangge nampi gesang langgeng. Tegesipun para gesangipun para pitados menika boten kawengku ing pati nanging gesang ing saklebeting sih rahmatipun Gusti. Para sedherek, prayogi kita rumaos bingah lan tansah caos syukur dumateng Gusti Yesus. Dene panjenengan lan kula kepareng nampi sih rahmat kawilujenganipun. Mila sampun ngantos kengguh ngadepi piwucal-piwucal ingkang badhe nggeret kita
nepih saking sih rahmatipun Gusti. Gusti Yesus menika saestu Gusti Allah tu ing kawilujengan lan karaharjan ing bumi talah ing swarga. Amin. Mekaten sabda winedhar dinten menika. Semoga kita pungkasi kanthi pandonga. Duh Gusti Yesus Allah kawula, ngaturaken ageng pamuji miwah panuwun syukur. Inggih awit paduka sampun nresnani dhateng kawula sedaya. Paduka tumedhak wonten ing donya, nandhang sangsara, sinalip seda lajeng wungu. Menika inggih awit katresnan paduka dhateng kawula kangge milujengaken kawula. Kawula pados dhateng paduka. Kawula kepareng dados seksi-seksi paduka ingkang sembada. Saged martosaken kawilujengan saking paduka dhateng sok sinten kemawon. Matur nuwun Duh Gusti. Nyuwun pangapunten kathahing dosa kawula, pandonga menika kawula suwun. Inggih awit katresnan paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin.